Nah suguhan niku sak pengatane kula nah, pasangan awak dhewe di, di, dilebutke pusukan niku nek nah, mboten madhang asale kene mriku kathah mboten keneh oh, kok hmm. nah, kecuali nah diguna guna misalnya, diguna-guna ngaten iki nek nah, kula sak pengatane kula diguna-guna nggih niki rahasia Misalnya nek enten pasangane drijiki wong ngaten iki dilebutke ngaten niki aman Bahan dan jenengan nek ningali griya misale kados wonten gendru wune ngonten niku kraose pripun Mbak ketingali peteng apa pripun ngonten niku Nggih nek ngoten nggih nek peteng peteng awane kan dhewe Oh ngoten nggih Awane ana sing panas nggih mm. ana sing dingin mm. ngoten niku nggih ana sing cara mok jemboroke awak ngoten niku nggih ngoten ngoten enten Kadang wonten malih Mbah misale sawah nggih Tegal ngoten niku kalih ini kadang disukani Nopo nih kange nunggu nih disuka nih kendruwo, suka pripun, Misale, ku loh, tegal, di bangun dan ngonton niku. Pribun mbak, misalnya tiang niku nih badi nih ngali lo niku nih tegal nopo sawah nih kiti. Enten kendruwo nih, enten barang ngalu sih ngonton niku pribun nih Nah, terus penjaga tanah misalnya gitu. Tanah ngonton niku tukon mbak biasa nih. Oh tukon gitu. Tukon di konjoko ngonton niku, sani ke kan kata sing tukon tukon ngonton niku. Hmm. hmm. Di konjoko ngonton niku misalnya. Aja nyolong nopo, wujudnya jenengan kek misalnya asing nyolong barangnya kula kula tiba-tiba teng tegal ngatenku katrasnya ngaten kesana kek oh ngatenku, enggak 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 biasanya kadang-kadang itu tuh tiang kan betul-betul semorap kek tegal ini kek pasangannya biasanya mendet barangnya juga mendet uh, misalnya yang itu buah itu itu lho mbak iya yang itu itu ini misalnya itu yang betul-betul semorapnya mbak pada mendet itu ini keda jawabnya beri pun mbak itu jawabnya kek dia kula ini semangka jenengan setunggal hmm. gak sepuluhnya saya nggak tahu ngajeng nyuwun jenengan buat nonton niku jawab gue dukung hmm, nonton gue dukung nonton gitu gak naik ulo dan itu batak dalton ya diganggu hmm. gih, gih. pernah niku tiang darah jambat niku niku benda pusaka niku lo satu niku dinsepet teng sabin nonton niku semangkot setunggal malon buat kalong sedangkan ngunduh niku lo ditawani buat nonton niku siangnya saya ngomong ke tiang sambak kau nih buah, Alah mbah kapok, gak mana sambahan tambah, kalau udah semua kau tak, tawani betul purun nggak nih, niku kondok yang mbah niku, barang saya nggak niku, enten gak kula kalau tunggal seng, niko lo, hmm. niko pernah disilat tiang serawun niku, Setunggal tahun niku, kagino bu mbah niku, tipe, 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 tipe. terusnya dige joko tanaman semongko lombok mata hmm. niku beliwa melon mata niku itu sih gitu buat nanti mau lihat nggak terus sih dan niku sing ngomong asing nyambut dan buat niku loh sing roh nonton lo nonton lo nah niki enten malu mbah kadang tiang niku kan enten nih mudah pesugihan gitu terus kulo niki bertamu kulo kan buatan nengar tuh tiang ini ada pesugihan misalnya kulo di subuhi. jajan, disukani makan, nanti aku gede beribu mbak misal kajeng yang buatan niku. Sugihannya. Nah, sugihannya kan saat pengantaranku lah ngga. Nah, perempuan pasangan awal dia dilebutkan bersugihannya ku, nanti buatan madang asalnya keng mereka kata, buatan kena. Oh, buatan kena. Buatan hmm. Nah, kecuali nanti diguna-guna misalnya. Diguna nah, diguna-guna ngga nanti ini. Nanti kalau saat pengantaranku diguna-guna ngga. Ini rahasia misalnya ini kan tempat sangane rezeki uangnya ngatain gitu dibuat kayak ngatain aman ini kira sih aneh kulo bukan aman bagi yang tadi gitu enggak rezeki ngatain gitu dibuat kayak ngatain aman, insya allah aman ngatain ini kisah pengatane kulo lo soalnya kan kadang ada mbak kejadian gitu ke. eh, tiang nih kumpertamu tentang tiang lah Pak mam suguhan itu terus juga ngeriak gerak ngonton kan kuatah ngetan, kata ngonton ya. niku orang tol masih cilurus aneh gitu rotor-rotor ngonton hmm. niku kata tapi gitu tapi nanti buang tiang kelim ngonton niku gue rela nah kalau ngonton rela nah saya kira dewi kan mertamu mak tamu raja gitu okay. tamu raja niku terus di petenah dihancurkan atau dibunuh Kasarane diracuni misale nggih niki mongkosonge niku dosa besar. Nonton Dosa gedhe ngoten niku. Dosane gedhe. Nggih. Lah nek awak dhewe ya disuguhake ikhlas iki kanggo ngampun. Nonton lho. dipasang-pasangi racun ta bengek ngene. Kleru nek kula kanggo

urung pernah sajo lo ngoten niku urung pernah kula dingotenke ngoten niku. Mertamu tembung di mawon kula pertemanan paranormal-paranormal perang setan-setan dukun-dukun wonten niku paranormal kanca-kancane konsol kula sing antikan lho. Nggih iku juke ya ora mboten kok. Tujane elek ngoten niku. Paling ya kadang-kadang nyimpang dewi-dewi tujane iku kene golek Ana sing golek nomer, kene golek akeh, kene golek gaman, kene golek tekek. Sing nuku tekek sapa? <tuh> <tuh> niki enten pertanyaan malih, Mbah. Kangge ngendhalekno hama tikus ten gene sawah wonten niku pripun niku? Jenengan niki sekali dulu yang nggih. <tuh> <tuh> nek tikus si e anu, nek tikus nek kula ya, kula tau buat bo tenan nambah ora nggih kula urung tau jajal. Nggih. Niku dikai sego pecel merapat ngoten niku. Kenapa nah, mba? Sejauh, sejauh pecel ngata niku merapat. Hmm. Pojok-pojokan ngata niku, niku tapi kulo dereng lakoni lho. Kulo tau di mimpeni niku. Oh jeneng yang Tau di mimpeni hmm. niku. Jadi anu ngomong ngata niku. Tau kulo. Tapi kulo dereng lakoni lho niku. Oke. Hmm. Oke. Hmm. Hmm. Dapada nika si Tando, jeneng ngunuki, ngunuki tenanata orang ngantan lho. Lah kadang iki nang dhewe bener-bener sing lakone ora tenanan jenenge gak anu jenenge ora mandi. Hm. Lah kadang wong, to wong tong tonggo, tonggo pisan tang to mari mboten enten niku. Saiki nemu tonggo nang sepindah to mari, sepindah mari nggih ya paling gini pertahap toh, satu kali, dua kali, atau tiga kali dirasa gini dan ibarat dirasa gini kan nye mboten nye mboten gini berarti wisra cocok, ngerasa balik ampun mm -hmm. nge, berarti rajudu kan ampun ya kuloh, simple tiang-tiang gini kan purunya nyungunya kan instan gini mba, meriki sepidah langsung langsung mari langsung reneng kalau kaya diwa maun, kalau gini menu sebiasa kalau gini kak sulapan, sulapan, mboten enten Ya guduh ini kan ewa ngerti guduh ini ngene, eh, bisa satu kali e na berubahannya pora, dua kali e na berubahannya pora, tiga kali. Nih sa ngerasaini nge, cara pecel nge, sekop pecel nang restoran mewah rasane ga enak, pecil, nang sekop pecel nang rata rata-ratan enak, ya aku milasin nang rata-ratan. Hmm. Dan nang restoran larang orang yang rasaini ga kena dirasaini kasaran kan ngoton. Hmm, Mbah, jenengan nanti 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 pengalaman di sini, misalnya kendaraane ini hilang nanti nanti, terus jenengan bantu, sakit nama akan pelakunya, terus beda nanti pelaku, nantainiku nantainiku. Nantai, nantai, <tif> pripun, eh. nanti nanti nanti? Nanti, sampai di colok uang nanti. Nanti nanti beribun mbah? Iya, tiba-tiba nanti satu bulan niku hmm. teroloh, nanti nanti ketemu, sampai terlalu balik nanti nanti oh, tidak sering. tas mantar niku yo sering nenten ketemu niku berapa bulan niku tiange sing kondho mriki kambah ngoten niku nate Linden. nah barang hilang lah utawa gelang kalau ngoten niku sering tapi nek dhuwit yo awuh alam modhe enak ngoten lho <laughs> nek dhuwit ngoten niku pelakune saged kecekel opo pripun ba niku pengalaman njenengan niku Munti Sati tiang-tiang niku, oh, nge Munti Sati lagi tiba-tiba kono-kono nonton niku dan niku pernah enten kejadian niku sedang nonton niku tiga di playa neng ketemu si doyoko ketemu Mbak Naka kan enten sing diwastani ilmu puter giling niku satu-sipun beri pun ilmu puter giling iya puter giling itu Nah carane tiyang dewi-dewi ene sing nganggo ndok diputer-puter ngangge tambah ganten. Nah nek kula mboten, nek kula ngetahe sarat dibakar niku. Eh sandang matuk pripun ngoten? Nek kula. Carane tiyang kan benten-benten. Nggih, ngoten lho. Lah nek wong kula kan rayo-rayo seng gawe gul mantune tiyang ki mboten. Mm. Nggih. alhamdulillah sing tiyang pembatam Malaysia matuk ngule kula mriki ngganten. dan di pingin nge-tiang median nge-enten nge-enten iku kata tiang si pingin jepoto kali kulon nge, nge mimpi, tanya perjanjian supaya aku mati yuk nanti tinggal lupa parman, enten si nge-enten iku nge dunya usapirang-pirang katu setiang median merikin iku nge-enten nge tujani naku ngak Tiong-tiong nga tiong iku? Mata naik Medan, iku kan tebing. Nah, medan kan masalah utang. Oh, Dwi tiong-tiong nga tiong iku, sakit yang balik, beribun kan nga tiong. Neku, roto-roto nga ngatain tiong-nga tiong iku. sepi, hadul kopi rapayu nga tiong iku. Kata. Gak, <tuh> Dek bau kan jenjangan cerita, gaya. enten tamu sangkeng Kalimantan, dayak nge, beriki malah. tujuan yang berikutnya berarti berjaga di dengan dan itu kok sakit ngotot beri pembuatan dayak kan kata sengat ini kan sambun kondang ya elang nah, <tuk> gitu kong <tuk> gitu kalau dingin menurut saya biasa kalau dingin gitu ngotot aku kalau gitu kaget kalau kalau aku sering ngotot aku kaget kadang-kadang hmm. kalau -kadang, jaluk nene atau tinggung ngotot ini salah guna aku kata kalau naik aku nate kok didol tiang ngotot aku didol misalnya dengan gada pasien dilempar ke kulo, gue tuh sama rekening ngotot itu kata kata, tidur lo ngotot itu, dan marai mireng kan, betul kok jadi kupingin kulo dim boten, tiang ini berhadapan kali kulo, anu mbah jolarang larang larang tuh bang, di nane bolong juta ini kulo kabutan nunggu orang duing, duh, dan nah, mau ngaku rokok ini kabolungiran jalu kok, dan ngasih aku taruh dia bolong juta itu dapat tangan tuh Mbah lah ini sedap nah ini ku ciri khasnya pribun mbah po enten sing ngedol untuk niku nopo piang mbah eh kan ngeten mung riki nopo pribun niku pertama mungkin gih sing ngedol kan riki gih lah ngeten niku piang kan sesuai kejeruan toh piang mbah nyolong laku meriki ki mbah hmm. jadi tarik sampai nih juta sampai nih juta lah kalau ditekor yuk lah uang aku rokok enak kabo lu yo orang jalu hmm. kata teh sing orang lu ikut lo kasaran tuh kau ngerokok tuh rokok nih kata aku lambat kok Hm. Lah kata Bapak Jakarta niki wau. Hm. Rah oh. semrep ki amba nek kertune kula. Lho. Sedinten tet mboten mantuk. Hmm. Okay. Jenengan ki semrep ki amba ngoten niku. Ora <tuk> jidral. Niku wong gede. Okay. Hmm. Mbah, nah pesenen jenengan kangge derek-derek nek misale badhe mriki nyuwun tulung jenengan. buatan kebujuk male, buatan ketipu male, buatan tidur male ini kenapa lopo mau kaceng ngedek diri niki mangerti apa sih mbak? Nek kulau ini ngerti Nek tulung juga tulung kono-kono ya orang ngurusi kulau ini urusan kulau pribadi kata yang tanglet kulau ini jalur rego hmm, oke oke ini sama juga tulung aku, ini aku bawa ngergani orang sana maku. aku dan aku butuh nama aku, ini apa ngake ngakai tukun rokok aku, ini ikhlas juga, ira ikhlas rapopo kulau ngerti B deduction now ngereken-ngereken bah mysticism naas aman pengen tengini ku selatan Wit default what's wheels? but today There's not on wheels you can't fairly pay presents that a AU cost come back with sae klasi kuno but tomorrow night I need to thank you for building me a small house. That tells me tat that in to live in K respondα alam masya shantung other di sekepal Diskipal tenaga Wong kono ikhlas, kula ikhlas. Nggih. Okay. Mboten masalah. Nek nah, kula niku ngoten kok. No. Ate tukon diduk, kuto sakmene jutaan ngene 500 apa rong apa satu juta rong juta mboten. Ya kantong ki ambake pareng ngaten kata sing maring rokoto nggih kae ta. Mboten niku kula kok. <tuh> Mbon ikhlas mbange. Eh ikhlas batin kula niku. Mboten atetos kula niki tos oh, tamu. jagongnya nanti menirun ke orang gopo-pobo, beton kula duh, setu di nanggulia hake lah kula ni kula ngga sampe tajir tani jagongnya sopeng ini, bertamu ngga rokok di gudewi ini kula kula takok ndak, ngga rokok oh, mba ga akwato kula ngga tena kula duh, setu ini kula kula adem beton titok gila tamur ini nanggung, wang taura moror gini-gini, beton yan ku ngene sing enten ene sing woten ngono lho okay. saiki nek wong susah okay. kan nulung kan larbaten okay. percaya hmm. niku ora percaya ngenipun pake kalih sarem cilik niku, niku dikuane